Cara dawe As-Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad, maksiat kuwi wong sing nglakoni maksiat iku aja sampe diketok-ketokno. Wong nglakoni maksiat iku aja sampe diketok-ketokno. Ning gone hadis disebutake nggih, kullu umati mu'afa ilal mujahirin. Setiap umatku itu sebenarnya punya karakter dosane itu sepuro. Karakter umat Kanjeng Nabi saking penake itu karakternya dosane itu sepuro. Tapi ono wong-wong sing dikecualikan oleh Rasulullah, yaiku wong-wong sing ngetokno kriminale. Dicontohno ning gone hadis, umpama ono wong nglakoni maksiat pas wektu dalu. Rino tek critakno koncone, iku ya termasuk wong sing ngetokno maksiat nggih. Dadi sampean dalu-dalu nyolong pitik, ternyata esuk-esuk sampean cerita, wah enak ya pitik iki dalu. Aku nyolong gone tanggoku nang enak. Iku sampean critakno rino, padahal maksiate sampean tengah malam. Iku ya termasuk ngetok-ngetokno maksiat. Lah nek wis ketok-ketokno maksiate sampean, iku potensi sampean tik sepuro iku saya cilik. Nggih. Dadi sampean nek nglakoni maksiat aja tek ketok-ketokno, ya aja tek critakno wong liya. Alladzi ittala'a ala aibi nafsi. Alladzi iku wong ittala'a kang ningali sapa alladzi ala aibi nafsihi ing atase cacate awak dhewe ne alladzi. Walam yansub lan ora nisbatno sapa alladzi ahadan ing wong suci minal ibadi saking pira-pira kawulane Allah ila aibin marang cacat. Ila aibin marang cacat. Wa idza qila lan ing dalem nalikane den takokake laka marang sira. Manil mahdulu. Man iku sapa al mahdulu utawi wong kang den ino. Hakikate wong sing terhina itu siapa? Fakul mongko ngucap sira sampeyan ngucap alladzi yansubu al ibad ilal aibi. Alladzi iku wong yang subuh kang nisbatno sapa alladzi al ibadah ing pira-pira kawulane Allah. Ilal aibi marang cacat. Wa yubarri'u lan bebasno sapa alladzi nafsahu ing awak dhewe alladzi minhu saking cacat. Minhu saking cacat. Wa mimma lan iku setengah saking perkara tamada kang delurung. Tamada kang delurung alaihi ing atase ma ahlu hadza zamani utawi ahline ikilah zaman. Mubasatuhum utawi jembarnone ahlu hadza zaman wa mu'anasatuhum lan aringe ahlu hadza zaman lil asina marang pira-pira wong kang maksiat. Dadi nyamane nek bareng-bareng wong sing maksiat. Walau annahum lan lamun setuhune ahlu hadza zaman abasu iku merengut sapa ahlu hadza zaman fi wujuhihim ing dalem pira-pira wajahe ahlu hadza zaman. Umpama wajahe merengut sithik ngono ae, ora usah akeh-akeh. Malah ra iso guyu kok. Ya, merengut sithik ngono ae. Lakana mongko yektine ana apa dalika mengkono-mengkono merengut zajiron iku perkara kang nyegah lahum marang al-asin wong-wong sing maksiat, nyegah anil maksiati saking maksiat. Anil maksiati saking maksiat. Kan niki tak terangno kaitane wong sing bener-bener iman, imane sampeyan nek pengen sempurna iku piye syarate, ketentuane kan piye. Sampeyan nek pengen dadi wong ino ya ana ketentuane iki. Dadi wong ino ya ana ketentuane.
wong sempurna imane ya ana ketentuane. Teng mriki dipun jelasake umpama awakmu ditakoki nggih. Wong sing imane sempurna iku sapa? Jawaben wong sing ning kono lebih perhatian ning gone cacate awake dhewe, kekurangane awake dhewe, ora nisbatno keelekan ning gone kawula-kawulane Allah Subhanahu wa taala, nggih. Dadi wong mukmin sejati iku wong sing ning kono luwih memperhatikan kekurangane piyambak sampai lali keelekane wong liya. Nggih. Kira-kira masuk tau ora sampean nggih. Ketoke kok angel niki. Lah wong nek ina nggih, manil mahdul. Wong sing ina iku sapa? Wong sing ning kono nisbatno kawula-kawulane Allah ning gone keelekan sampai lali awake dhewe nek tau nglakoni keelekan. Nggih, iku wis ketentuane kaya ngono. Artine napa nggih? Nek cara panduan Quran, cara panduan hadis iku wong mestine kudu luwih perhatian ning gone awake dhewe, aja kakean perhatian ning gone wong liya. Nggih, aja kakean perhatian ning gone wong liya. Keranten napa ngeten nggih, iki bahas tentang nggih, bahas tentang sikap kita itu seperti apa ketika melihat orang lain melakukan kesalahan, nggih, melakukan maksiat, sikap kita itu seperti apa? Cara panduannya hadis itu adalah man sattara musliman sattarahu wa fid dunya wal akhirah. Jadi sampean nek ngerti koncone sampean kok nglakoni keelekan itu segera mungkin kita tutup-tutupi. Nggih. Dadi nek ana koncone sampean nglakoni keelekan itu segera mungkin kita tutupi. Nek sampean wis iso kaya ngono, maka janjine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satarahu wa fid dunya wal akhirah. Mesti keelekane sampean tek tutupi Allah baik ning gone donya utawa sampe ning gone akhirat. Kan penak, nggih. Dadi nek ana kancane nglakoni keelekan iku aja kok malah sampean umumno, sampean posting barang. Iku setengah kedoliman, ora setengah malah wis full kedoliman ya. Dadi kancane nek nglakoni keelekan iku cara panduan hadis man sattara musliman sattaru wa fid dunya wal akhirah. Artinya janjine Kanjeng Nabi itu luar biasa. Jadi amalia-amalia yang kadang sepele itu justru nanti pahalanya luar biasa. Soalnya apa nggih? Wateke menungso tek dawuhna kalian Imam Ghazali, attiba mutafawitatun tapi mutaqarribatun. Karaktere menungso iku ya ana selisine tapi tetep pinarkan antara satu dengan yang lainnya. Rata-rata wateke menungso nek ngerti keelekane wong liya, apa meneh setengah musuhe iki, apa meneh setengah musuhe. Iku hawane pengen ngumumno wae ya. Hawane kaya ngono. Siapapun itu nggih, siapapun itu. Mbok sampean, mbok aku pokoke hawane kaya ngono nggih. Dadi agar ana wong liya nglakoni keelekan, hawane iku pengen ngumumno. Padahal cara panduane hadis jelas man sattara musliman sattara wa fid dunya wal akhirah. Mulane wonten ulama asmanipun Muhammad Al-Jurdani nggih, wong Jordan. Itu ulama besar ahli fikih, ahli hadis. Niku nate nyeritakno ana wong kuwi te impekno wali min ahlil jannah. Padahal ngamale biasa mawon nggih. Dadi semisal kaya landim ngene ngamale biasa, belas radene ngamal apik lah kira-kira. Tapi ana wali ngipi ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wali kuwi tek dawuhi Kanjeng Nabi sampeyan mlaku mara ning gone daerah iki, temoni wong iki lan kabari nek wong iki ku min ahlil jannah, termasuk penduduk swarga. Karena sing ngabari Kanjeng Nabi ora mungkin bodoni. Nek kita kan pancen ketoke angel nek apa ora bodoni nggih. Nek Kanjeng Nabi ora bodoni. Akhirnya wali iki karena sesuai dengan perintah Kanjeng Nabi kon mara ning gone siji desa, akhirnya nggih mara. Bareng mara wong sing tek kon nemoni niku nggih akhire tek temoni. Bareng tek temoni wali niki nyawang ku ngapali biasa wae. Wayahe ngarit yo ngarit, salat fardu yo salat fardu, salat sunah yo ora tau nglakoni. Sampai wali iki kagum. Lah iya wong koyo ngene ngamali yo biasa-biasa wae. Tapi kok
tek kabari sangka Kanjeng Nabi nek wong iki termasuk min ahlil jannah. Jelas Kanjeng Nabi ora bodoni. Akhirnya wali iki nginterogasi nakoki, kenapa sampean ku duweni amalan apa? Nggih, sampean duweni amalan apa? Akhirnya wong kuwi jawab apa anane, aku ora duweni amalan apa-apa. Ya uripku wis ngene iki, sing sampean sawang ya berarti uripku model ngene iku, ya. Akhirnya wali niku ngomong apa anane? Tapi aku iku tek kabari Kanjeng Nabi nek sampean iku min ahlil jannah. Akhirnya piyambake cerita, nggih. Cerita piyambake iku tau ngalami peristiwa rabi karo wong wedok. Bareng rabi gang pirang dino durung wulanan. Nggih, durung wulanan. Lagi gang pirang dino sekitar 1 minggu, ternyata wong wedok kuwi nglahirno. Kan ora mungkin anake kuwi. Ora mungkin apa? Anake cara gampangane keblondro lagi ora mungkin anake. Wong durung sampai wulanan kok, nggih. Dadi ning gone tek kitabe iku tek terangno hanya selang beberapa hari. Ternyata wong wedok iki nglahirno jabang bayi. Ya jenenge wong lanang biasa nggih. Ya akhirnya terpukul hatinya. Akhirnya piyambake nggadahi siasat jabang bayi kuwi tek gawa ning gone masjid jamek. Nggih, masjid sing biasa tek gawe Jumatan jenenge apa? Masjid jamek, nggih. Tek gawa ning gone masjid jamek. Karepe wong lanang iki supaya ana wong sing ning kono gelem ngrumat. Iku tujuan awalnya koyo ngono. Ya, tujuan awalnya koyo ngono. Tapi akhirnya ketika sudah dibawa ning gone masjid, ternyata pikiran iku berubah. Pokoknya bocah iki kudu tak rumat aku. Padahal ora melu apa? Gawe. Dadi wali kadang udah ono sing koyo ngono ki. Akhire bar tek gawa ning gone masjid, pikirane berubah, bocah iki kudu tak rawat, akhire tek gawa mulai meneh. Bareng tek gawa mulai, piyambake iku yo nggadahi mental, pokoke epe bojoku iki aja sampe tek konangi wong liya. Dadi cara gawe nek elek sing kena eleke sing lanang. Lha guru-guru amalia kaya ngono tok lho, nutupi epe wong wedok. Iku ternyata untuk kabar bahagia saka Kanjeng Nabi annahu min ahlil jannah. Nggih. Penak to? Ya, silakan dicoba nek kersa. Dadi ora melu prosese tapi melu apa ngrumate nggih. Iku jenenge man satara musliman satara wa fid dunya wal akhirah. Nggih, dadi wong ku nek nutupi eleke wong muslim iku mesti tek jaga kalian Allah Subhanahu wa taala. Contoh sing fakta yaiku diantarane apa sing dialami Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku wong sing sangat perhatian nek ana wong liya nglakoni keelekan ora tek umumno, ora tek gawe status, ora tek gawe story nggih mboten. Lah itu terbukti ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tek kejar-kejar wong kafir, hijrah mara Madinah, leren ning gone Gua Sur. Nggih, leren ning gone Gua Sur selama 3 hari 3 malam. Dalam kondisi dikejar-kejar oleh orang kafir, ternyata Kanjeng Nabi kalian Abu Bakar sing manggon ning gone Gua Sur iku tek lindungi Allah Subhanahu wa taala cukup dengan sarang laba-laba dan sarang merpati. Bahkan Sayyidina Abu Bakar ku ndawono, umpama wong kafir ku nyawang sikile piyambak, iku mesti ngerti aku, ngerti Kanjeng Nabi. Tapi kenapa kok sampai ora konangan dene wong kafir? Soalnya tek lindungi pangeran dengan cara menghadirkan sarang laba-laba kalian sarang nopo? Merpati. Dadi pangeran iku nek jaga sampai kaya ngono, dengan hal-hal yang sederhana tapi mampu menjaga seseorang. Lah ini jelas dirasakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keranten Rasulullah wis kadung ngendika man satara musliman satara wa fid dunya wal akhirah. Nggih, mulane sampean mulai saiki ngopeni epe piyambak-piyambak keelekane dhewe-dhewe, aja ngopeni keelekane wong liya, nggih. Iku padha wae sing sampean duweni penyakit, kono yo duweni penyakit, tapi sing sampean openi penyakite wong liya, penyakite sampean dhewe sampean jarno, nggih. Wis iki kaitane karo nggih, sampeyan ngerti wong liya nglakoni apa kelekan. Terus sing mriki dipun dawuhake, kenapa wong maksiat niku kok senantiasa istiqomah maksiat? Nggih. Karena yang dikhawatirkan oleh
Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dan rata-rata ulama, jangan-jangan orang yang melakukan maksiat eksis pada kemaksiatannya, jangan-jangan kita juga ikut andil. Meskipun tidak di majelis, meskipun tidak di majelis. Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dawake, wa mimma tamadda alai ahlu zaman, di antara penyebab kenapa wong zaman akhir iku kok soyo maksiat, malah sregep nglakoni maksiat. Niku jawabane Ibnu Athaillah As-Sakandari, mubasatatuhum wa mu'anasatuhum lil asin. Nek kumpul karo wong maksiat kuwi aring, nyaman. Sehingga wong sing nglakoni maksiat yo nyaman. Soalnya nyawang koncone akeh. Ya koncone apa? Akeh. Kira-kira nek gawe pengumuman maksiat terus ora ono sing teko, nganggur. Tapi nek ono pengumuman pengajian sampe ono teko, wah, sing panitia senenge luar biasa. Cara prediksi sing teko 500 ternyata 1000. Senenge luar biasa. Meskipun ya setengah bingung mau konsumsine kentekan. Tapi seneng, soalnya apa? Sing teko akeh. Lah, jangan-jangan dengan kita menemani orang-orang yang ahli maksiat, akhirnya orang-orang yang ahli maksiat itu nyaman. Efek dari nyaman, dia senantiasa istiqomah eksis pada kemaksiatannya. Ternyata kita yang tidak ikut maksiat, kita ikut andil melestarikan kemaksiatan. Ngono lho yang dikhawatirkan oleh para ulama. Dadi sing nglakoni maksiat kira-kira landhep, tapi aku tetap untuk transferan dosa. Guru-guru apa? Pas dini maksiat ternyata tak kancani. Akhirnya wah pendukungku akeh kira-kira. Itu dadi landhep yo untuk dosa, aku yo untuk dosa. Mulane sarane Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, umpama kok angkum merengut sithik, itu minimal dadi pencegah mereka dari kemaksiatan. Iki wis kaitane karo maksiat, Dadi sampeyan nek ngerti ono wong-wong maksiat, kita itu punya tugas yang berat. Banget abote. Nek cara hadis disebutno man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biadi. Nek sampean ngerti perkara-perkara mungkar, itu sampean owahi, sampean lerekno dengan tangane sampean, dengan kekuatane sampean. Tapi fa ilam yastati ya fa bilisani. Nek ora kuat nganggo tangan, ora kuat nganggo kekuatan, ya minimal sampean omongi. Ya fa ilam yastati, nek sampean kok ora mampu ya fa biqalbi, cukup sampeyan atine ingkar. Ojo kok nyetujoni, nggih. Dadi nek sampeyan ora siap ngomongi, ora siap ngandani, ora siap negur secara langsung, ya sampeyan ingkar nganggo atine sampeyan. Iku disebutno kalian Kanjeng Nabi, wadzalika adaful iman. Iku iman sing paling rendah. Nggih. Dadi iman sing paling rendah iku nek ana kemungkaran, kita ternyata diam saja, hanya ingkar di dalam hati. Itu wajib, Jadi nek ono kemungkaran kita ya wajib ingkar di dalam hati, itu minimal. Nek sampean kuat ngandani, siap ngandani, nggih mau kok ngandani. Nek ora kuat piye meneh wong pancen zaman akhir, Zaman akhir terus ngene iki, Tek kandani, kuwi sing tek kandani ora rumangsa. Akhire wong sing arep kandhan-kandhan mikir, Akhire sedone ya ora sedo ngandani, Wis pokoke agar sampean merengut sithik iku minimal dadi pencegah orang-orang yang melakukan maksiat dari kemaksiatannya. Pun nggih, keranten ngeten nggih. Cara dawuh As-Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad, maksiat kuwi wong sing nglakoni maksiat iku aja sampe diketok-ketokno. Wong nglakoni maksiat iku aja sampe diketok-ketokno. Ning gone hadis disebutake, nggih, kullu umati mu'afa ilal mujahirin. Setiap umatku itu sebenarnya punya karakter dosane itu sepuro. Karakter umat Kanjeng Nabi saking penake itu karakternya dosane itu sepuro. Tapi ono wong-wong sing dikecualikan oleh Rasulullah, yaiku wong-wong sing ngetokno kriminale. Dicontohno ning gone hadis, umpama ono wong nglakoni maksiat pas wektu dalu. Rino tek critakno koncone, iku ya termasuk wong sing ngetokno maksiat, nggih. Dadi sampean dalu-dalu nyolong pitik, ternyata esuk-esuk sampean cerita, wah enak ya pitik iki dalu. Aku nyolong gone tanggoku nang enak. Iku sampean critakno rino, padahal maksiate sampean tengah malam. Iku ya termasuk ngetok-ngetokno maksiat. Lah nek wis ketok-ketokno maksiate sampean, iku potensi sampean tik sepuro iku saya cilik. Nggih. Dadi sampean nek nglakoni maksiat aja tek ketok-ketokno, ya aja tek critakno wong liya.
Sampeyan empet mawon nggih empet mawon. Kraton apa ngeten nggih. Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad nate dawake, innal maksiata idza sutirat lam tadurra illa murtakiba. Maksiat itu selama masih ditutup-tutupi, tidak dipertontonkan, tidak diperlihatkan, maksiat itu akan membahayakan hanya kepada pelaku itu. Jadi semisal aku ngelakoni maksiat, ora tak critakno sampeyan, ora tak ketok-ketokno ning gone sampeyan. Maksiat itu mesti nggawa efek negatif. Tapi ning gonanku tok. Karena saya tutupi. Tapi wa idza dhaharat wa lam tughayyar amma dararuha. Kalau maksiat itu sudah diperlihatkan, dipertontonkan dan tidak dirubah sama sekali, maka bahayanya akan menyeluruh. Artinya wong soleh yo entuk dampak negatif maksiat, sing nglakoni apa meneh. Mulai disebutno kalian para ulama, nek ono kemungkaran, ono kemaksiatan, kita berusaha minimal jogo imane kita. Dengan cara bagaimana? Dengan cara noto atine kita ingkar nenggone kemaksiatan. Soalnya kok nek kita ora ingkar blas, kemudian Allah Subhanahu wa taala kok nurono adab. Adab iku mesti ngenai wong soleh, mesti ngenai wong sing ora soleh. Kemudian adab itu nanti statusnya berbeda. Bagi orang soleh itu adalah cobaan, tapi bagi orang-orang yang tidak soleh itu adalah siksaan. Nggih, dadi koyo ning gone Cianjur iku sing soleh-soleh ya kira-kira iku apa? Cobaan, nggih. Tapi nek wong-wong sing ora soleh kira-kira iku ya siksa. Nggih, wis iki nek sampean berkaitan dengan maksiat, nggih. Pokoknya ojo sampai kita mentolerir, kita mempermudah kemaksiatan. Nek iso ya sampean rem lah ya, pancen ahli maksiat ya bener nggih. Pokoke apa? Tek rem nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Lau futiha lamun den buka laka kedue sira apa babul kamali pintu kesempurnaan. Lama rojakta mongko yektine ora balik sapa sira ila roda ili marang pira-pira kehinaan. Dadi umpama sampean tek wae peluang melakukan sebuah kesempurnaan dalam amal, mesti sampean duweni mental ora pengin balik ning gone perkara-perkara sing ino. Araita ana to ningali sira man ing wong futiha kang den buka lau kedue man babul qasri apa pintune gedung utawa pintune hotel. Hal yarji'u ana to balik sapa wong ilal mazabili marang tempat-tempat teletong, nggih, tempat pembuangan teletong namanya mazabil. Lawalau futihalan lamun den buka laka kedue sira apa babul unsi bab aring utawa pintu kenyamanan. Bainaka ing dalam antarane sira wa bainahu lan ing dalam antarane Allah. Ma tolapta mongko orang golek sapa sira man ing wong tak nasukang aring utawa nyaman sapa sira bi kelawan man. Lawih taro lamun milih sinten Allah ka ing sira li rububiyati krana kepengiranane Allah. Ma qata'a mongko ora mutus sinten Allah ka ing sira anhu saking Allah. Lau karumta lamun apik utawa mulya sapa sira alaihi ing ngatasé Allah, ma roma mongko ora buak sinten Allah ka ing sira li ghairihi marang liyane Allah. Maroma mongko ora buak sinten Allah ka ing sira li ghairihi marang liyane Allah. Pun nggih niki kaitane nerangno kesempatan-kesempatan apik. Lau futiha laka babul kamal lama rojakta ila rodail. Umpama pintu-pintu kesempurnaan utawa kesempatan-kesempatan untuk menyempurnakan amal baik kok ternyata dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita. Mestinya kita harus punya mental ora pengen balik ning gone kehinaan. Dadi umpama ana wong kok ning kono biyene ternyata dadi begengge. Ternyata pangeran ngersakno umur 50 tahun tek wae kesempatan tobat. Iku nek pancen bener-bener piyambake tobat mesti ora pengin
ning gone tempat-tempat yang maksiat lagi. Lah kita sebagai orang mukmin mesti ini duweni mental kaya ngono. Sampai Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari nyontokno ara'aita man futihalahu babul qasri hal yarji'u ilal mazabil. Umpama ana wong tek wae kesempatan manggon ning nggone hotel. Gratis lah, gratis kira-kira nggih. Manggon ning nggone hotel gratis. Mosok piyambake pengen balik ning nggone tempat-tempat sampah kan ora mungkin. Iku goblok nek pengen balik. Wong manggon ning nggone hotel penake ra kaprah yo. Kira-kira mangan ya wis ana sing nyiapno ya kari klik AC-ne langsung sriwing enak ya. Ya enak ya resik. Terus duweni mental pengen balik ning gone tempat-tempat sampah kan ora mungkin. Semono uga kaitane karo ngamal. Artine ngene nggih. Umpama nisbate sampeyan biyen niku ora tau salat 5 wektu. Lah saiki sampeyan tek wae kesempatan dening Allah Subhanahu wa taala iso nglakoni salat 5 wektu. Iku nek utekmu waras ora mungkin pengen balik dadi wong sing ora nglakoni salat 5 wektu. Nggih, fakta nggih. Fakta guys. Pokoke sampeyan rasakno mawon. Nggih. Karena itu adalah kesempatan. Yang paling dikhawatirkan lagi oleh para ulama terhadap kita perilaku kita, iku wonten dawuh kaya ngene nggih. Nek ana wong tek wae kesempatan nglakoni apik tanpa ada uzur, tanpa ada penghalang, kesempatan itu kok ternyata kita tidak memanfaatkan, biasanya Allah Subhanahu wa taala nyoba kita nglakoni perkara-perkara sing elek. Ya, dadi umpama cara gampangane nggih. Nek pintu masjid iku tek buka, kita punya kesempatan masuk ning gone masjid. Tidak ada uzur, tidak ada orang yang menghalangi, tidak ada sesuatu yang menghalang-halangi kita untuk masuk ning gone masjid. Tapi kita dhewe ora gelem mlebu masjid. Iku biasanya Allah Subhanahu wa taala ngowahi coba ning gone kita tek buka pintu-pintu kemaksiatan. Mulane sampai ono kesempatan apik sekecil apapun, selama tidak ada udzur, tidak ada sesuatu yang menghalangi kita untuk melakukan, maka kesempatan itu kita ambil sebaik-baiknya. Jadi kira-kira nek ono kesempatan manggon ning gone hotel, nggih, setahun gratis, yo te manfaatno mawon. Mosok sampean pengen urip ning gone apa? Tempat sampah kan nggih, mboten nggih. Keranten niki kesempatan menyempurnakan amal. Terus malih teng mriki nggih. Al-Imam Ibnu Athaillah dawake walau futihalaka babul unsi bainaka wa bainahu ma talabta man ta'nasubi. Normale wong mukmin kuwi nek wis tek wae kenyamanan antara kita dengan Allah, sampean salat kok nyaman, sampean poso kok nyaman, sampean sedekah kok nyaman. Iku nek kita pancen bener-bener mentale bener nggih, mentale waras, kita tidak akan mungkin mencari orang lain yang membuat kita nyaman. Lebih baik kita nyaman dengan Allah Subhanahu wa taala. Yes. Ya iku umpama sampean tek wae kesempatan nyaman antarane sampean karo Allah Subhanahu wa taala. Mulane maklum nggih, semisal satu contoh di antara yang disampaikan oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab itu ketika disodori oleh sebagian sahabat, kenapa kamu kok tidak menggunakan fasilitas-fasilitas yang mewah? Artinya semisal kendaraan-kendaraan apik, baju-baju yo apik, mangan-mangan sing paling enak. Kenapa tidak mengambil itu semua? Padahal umpama Sayyidina Umar kerso mesti saged mau dadi pimpinan negara. Tapi nek jawab kalian Sayyidina Umar, aku iku wis kadung nyaman, wis kadung mulya dengan Islam dan dengan kehadirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mosok ana agama Islam, ana Kanjeng Nabi, tak ganti kaya sekedar panganan, sekedar pakaian, sekedar kendaraan. Karena wis kadung nyaman karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wis kadung nyaman karo Islam. Semono uga nggih umpama sampean. Sampean kok tewe kesempatan nyaman dalam melakukan ibadah, semisal satu contoh. Sampean ketika sodako, artinya seneng, berarti itu ono babul unsi, pintu kenyamanan antara sampean karo Allah Subhanahu wa taala. Sampai nek pas sholat kok ternyata nyaman, nggih, berarti kunudono sampean
sedang diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menikmati kenyamanan antarane sampean karo Allah Subhanahu wa taala. Dan itu banyak sahabat yang melakukan seperti itu. Satu contoh di antaranya. Nanti Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam ketika melakukan peperangan ternyata menang. Nek nglawan wong kafir kok menang, iku wong Islam entuk sing jenenge ghanimah. Bondo jaran peperangan. Dan banyak itu. Anehnya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam pada saat itu yang diberi ghanimah itu adalah orang-orang muhajirin. Sahabat-sahabat muhajirin. Sahabat Ansor ora tek wae blas. Nggih, ora tek wae blas. Sing tek wae ternyata orang-orang muhajirin. Sahabat muhajirin ku sing asline Mekah pindah ning gone Madinah. Akhirnya sahabat-sahabat Ansor iku nek cara gampangane yo grundel wae. Grundel. Lah yo wong padha melu perange kok sing tek apa? Wae sahabat muhajirin sing Ansor ora tek wae. Akhirnya banyak sahabat-sahabat Ansor sing grundel. Ketika dalam kondisi grundel ya, wis pokoke omongan-omongan sing ora penak lah tentang Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, gara-gara pembagian ghanimah ning gone wong muhajirin. Itu akhirnya sahabat Ansor dikumpulkan di dalam satu ruangan. Ya dikumpulkan Rasulullah. Kon manggon ning gone siji ruangan, aja sampai ana sahabat muhajirin. Ketika Rasulullah mau masuk ning gone ruangan itu, Sayyidina Umar kok pengen melu. Kenapa Sayyidina Umar kok pengen melu? Karena khawatir nanti kalau terjadi apa-apa terhadap Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Tapi Sayyidina Umar juga dilarang oleh Kanjeng Nabi. Awakmu rasa melu, iki ora urusanmu, iki urusanku karo sahabat Ansor. Akhirnya Kanjeng Nabi masuk ruangan piyambakan. Sayyidina Umar boten derek. Ruangan itu ditutup khusus untuk Rasulullah dan sahabat-sahabat Ansor. Kanjeng Nabi di hadapan sahabat-sahabat Ansor ngomongin ning gone sahabat Ansor. Aku wis krungu apa sing sampean omongno kabeh. Umpama awakmu ngomong biyen tek sia-sia terus tak lindungi, iku mesti tak benerno. Umpama awakmu ngomong ngono. Wong buktine Kanjeng Nabi ning gone Mekah tersia-sia akhirnya tak lindungi sahabat Ansor. Umpama sampean komentar tentang aku biyen ora duweni apa-apa, akhirnya duweni apa-apa. Iku ya tetep tak benerno. Tapi sing perlu sampean eling-eling, ya, sing perlu sampean eling-eling. Sahabat-sahabat muhajirin iku mulai nggawa unta, nggawa wedhus, nggawa dinar, nggawa dirham. Sampean mulai nggawa aku. Nggih. Sahabat Ansor ngono. Sampean mulai nggawa aku. Kira-kira sampean ku seneng mulai nggawa aku apa nggawa bangsane unta, bangsane wedhus, bangsane dinar dirham. Iku spontan sahabat Ansor langsung tangisan. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulullah. Tangisan. Karena gak mungkin membandingkan Rasulullah karo wedhus, karo unta, karo duit kan ora mungkin. Akhirnya gelem ora gelem Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ndawono hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Nggih. Uripku yo apik kanggo awakmu, matiku yo apik kanggo awakmu. Dalam sebagian hadis yang lain Rasulullah ngendikano, aku urip yo bareng awakmu, mati yo bareng awakmu. Mulane Kanjeng Nabi meskipun sudah menaklukkan Mekah, sudah dikuasai oleh Rasulullah, tapi Rasulullah tetap balik ning gone Madinah karena Madinah adalah tempat aslinya sahabat Ansor. Sampai kapundhut ya kapundhut ning gone Madinah. Soalnya Kanjeng Nabi wis kadung ngendika, aku urip ya bareng awakmu, mati ya bareng awakmu. Kan enak nggih. Mau bareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah iki nuduhno wong nek parek karo Kanjeng Nabi ku mesti nyaman. Nggih. Lah kok wae kenyamanan kaya ngono iku nuduhno Allah Subhanahu wa taala ngowahi kesempatan. Nggih iku sing didhawuhno walau futihalaka babul unsi bainaka wa bainahu ma talabta man ta'nasu bihi. Nggih dadi sampean nek wae kesempatan ngamal kok ternyata sampean nyaman terus no mawon. Nggih. Mbok ngamal apik lho ya, aja ngamal elek nggih. Ngamal apa? Apik. Saya tidak mensyaratkan harus sholat nggih. Saya tidak mensyaratkan harus sholat. Nisbate satu contoh nggih. Sampean mergawe nggih, nek ning gone sawah kok ora pati nyaman.
Tapi nek bangun omahe wong kok nyaman, umpama mawon nggih mawon. Terus mawon mbok piye-piye niku ibadah. Nggih. Sampeyan tek gajine sampeyan iku ora mempengaruhi ikhlase sampeyan. Jadi gaji itu sama sekali tidak mempengaruhi ikhlasnya sampeyan. Lah itu kaitannya karo kerja nggih. Dadi umpama sampeyan kerja ning gone sawah kok ora nyaman, tapi kerja ning gawe omahe wong kok nyaman, terus mawon mbok piye-piye iku apa? Ibadah. Iku jenenge babul apa? Unsi nggih. Dadi pintu-pintu kenyamanan, kesempatan-kesempatan nyaman antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Terus dawuh Ibnu Athaillah As-Sakandari lawih taraka li rububiyatihi ma qat'aka anhu law karum ta'alaihi ma ramaka li ghairihi. Umpama pangeran kok milih kita dadi kekasih Allah Subhanahu wa taala, ora mungkin pangeran mutus hubungane kita kalian Allah. Paham nggih? Dadi umpama sampeyan tek pilih dening Allah Subhanahu wa taala dadi wali-waline Allah Subhanahu wa taala, ora mungkin pangeran mutus kita dari Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apa? Setiap langkah kita mesti tek jaga kalian Allah Subhanahu wa taala. Contohnya ning gone hadis dipun sebutake ngeten nggih. Ihfadillah yahfadka. Ihfadillah tajidhu tujahaka. Sampeyan iku nek ngrekso perintah-perintah Allah, nisbate wayahe salat sampeyan salat, wayahe poso sampeyan poso, nggih. Nek kuat haji ndang haji ya, aja tunda nggih. Nek ana wong kelaparan sampeyan wae, nek ana wong ora duwe duit ya sampeyan sedekah, kira-kira kaya ngono nggih. Iku mesti Allah Subhanahu wa taala njogo kita. Ana nek pangeran kok ora njogo kita, artinya tidak menjaga kita. Kita seringkali melakukan maksiat terus. Itu berarti ada sesuatu yang kita langgar dari aturan Allah Subhanahu wa taala. Mulane sampeyan iku nek pengen diopeni pangeran tenanan, openi salate sampeyan. Nggih. Openi salate. Nek salate sampeyan wis sampeyan openi, aja arep-arep diopeni Allah Subhanahu wa taala. Nisbate sampeyan maksiat ya dijarno mawon. Keranten ngeten nggih. As-Sayyid Abdul bin Alwi Al-Haddad niku nate bagi komunitas menungso selain para nabi nggih, selain para nabi, karena para nabi tidak melakukan maksiat. Iku terbagi menjadi dua. Siji ana wong kuwi nglakoni maksiat, kemudian diberi rahmat, diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, akhirnya ora istiqomah nglakoni maksiat. Ana wong nglakoni maksiat, bar kuwi tobat, maksiat nek tobat meneh. Iki tetep wong apik. Kenapa? Karena diberi rahmat oleh Allah, diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ana wong sing nomor loro. Wong nomor loro kuwi wong nglakoni maksiat tapi nek njaluk pangeran. Nggih. Maksiat terus. Ning gone ati belas ora dene krentek pengen tobat, pengen nglereni ya ora. Pokoke nek njaluk pangeran mawon. Bejo-bejone wong nek masuk ning gone kelompok pertama yaiku wong sing nglakoni maksiat tapi duweni mental pengen tobat. Ojo sampai kita masuk ning gone kelompoke wong sing ning kono maksiat tapi tek njarno kalian Allah Subhanahu wa taala. Wah itu bahaya tenan. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Idza azala. Ing dalem nalikane misah sinten Allah angka saking sira mahabbata makhlukin ing seneng makhluk. Nek sampeyan kok ternyata tek desen Allah Subhanahu wa taala ora seneng ning gone makhluk. Fafrah mongko bungao sira. Fafrah mongko bungao sira. Fahadha mongko utawi iki azala mahabbata makhlukin min inayatihi iku saking perhatiane Allah bika kelawan sira. Wala takunu lan ora ana apa maksiatun apa maksiat illa wadullu kejaba khalih utawi ina ma'aha iku ing dalem sertane maksiat. Afataksi mongko ana ta maksiat sapa sira hi ing Allah. Hi ing Allah. Wa yu'izzu lan mulyaake sinten Allah ka ing sira. Wa yu'izzu lan mulyaake sinten Allah ka ing sira. Pun ngeten nggih.
Sampeyan kok umpama nggih tek kersakno pangeran nek karo makhluke Allah, kok ora patek seneng. Artine ora patek seneng kumpul karo makhluk atau sesuatu yang berkaitan karo makhluk, kita gak nyaman. Mestinya sampean seneng. Kenapa? Karena pada saat itu kita diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wong kuwi nek wis ora nyaman karo makhluk, iku nyamane karo pangeran, ngono lho maksude. Sampeyan karo iblis ora patek nyaman, karo setan ora patek nyaman, karo tanggane ora patek nyaman. Iku opsinya tinggal satu lagi, sampeyan nyaman karo Allah Subhanahu wa taala. Kan pancen ono wong sing model koyo ngono. Karo makhluk ora patek nyaman, kumpul yo ora patek nyaman. Aja sampeyan suudoni dhisik. Wong ora gelem kumpul karo wong. Kumpul karo sapa? Mboten ngoten nggih. Kraton banyak ceritane para wali-waline Allah Subhanahu wa taala. Kumpul menungso ora patek seneng. Pancen gak nyaman nggih. Lah yo efek saka kumpul-kumpul iku siji biasane. Rasan-rasan. Nggih. Ora kok metani eleke awake dhewe mboten, tapi metani tanggane. Utawa kadang gojlok-gojlokan, kenemenen. Ya kadang kenemenen. Nek gojlok-gojlokan biasa mboten napa-napa, tapi kadang kenemenen sampai lara ati, nggih. Iku efek saka kumpul-kumpul, nggih. Efek saka kumpul-kumpul. Mulane ana sebagian wali-waline Allah Subhanahu wa taala iku ora kumpul menungso. Kon kumpul nggih mboten kersa. Di antara yang diceritakan oleh Sayyid Muhammad, nggih, Abu Ya Sayyid Muhammad, niku pada saat Sayyid Muhammad nyeritakno ceritane Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni iku kumpul karo masyarakat, iku ora patek nyaman. Yus jelas ora nyaman iku. Uripe tiap dina kuwi ngladeni ibuke karena ibunya dalam kondisi lumpuh. Kesibukan yang kedua di mata masyarakat, Uwais Al-Qarni kuwi angen wedhus. Mboten wedhuse piyambak. Nggih, wedhuse masyarakat tek ngon kene mulai untuk gaji. Nggih, dadi siji ngrumati ibuke, sing nomor loro angon wedhus. Di mata masyarakat seperti itu terkenal Uwais Al-Qarni. Kumpul karo masyarakat ya ora gelem. Nggih, pancen gak nyaman. Sampai terkenal Uwais Al-Qarni di mata masyarakat terkenal dengan sebutan Majnun. Majnun itu gendeng. Wong gendeng Uwais Al-Qarni. Soalnya ora gelem kumpul menungso. Pegaweane angon engko mulai ngurmati ibuke. Tapi yang tidak disadari oleh masyarakat, Uwais Al-Qarni ketika angon iku ora mung angon tok. Ketika wedhus iku wis padha mangan, Uwais Al-Qarni salat, ngene lho. Lah wali sing model itu kan angel. Jadi terkenal di mata masyarakat iku Majnun, wong gendeng. Tapi nek pas angon piyambake sregep nglakoni salat. Kumpul karo masyarakat ya ora patek nyaman, karena nyamane karo Allah Subhanahu wa taala. Sampai pada saat Sayyidina Umar bin Khattab jadi Amirul Mukminin, jadi pimpinan negara. Iku Sayyidina Umar untuk wasiat saka Kanjeng Nabi. Awakmu sok ben ketemu karo Uwais Al-Qarni sampean njaluk donga karo jalono istighfar. Iku pesene Kanjeng Nabi ning Sayyidina Umar. Akhirnya dengan berjalannya waktu ternyata Sayyidina Umar ketemu kalian Uwais Al-Qarni. Ya. Sayyidina Umar yang pada saat itu menjabat menjadi pimpinan negara ngomong nih gue Uwais Al-Qarni, tolong dongakno kita. Ora kok Sayyidina Umar tok. Kita itu artinya orang mukmin. Ya. Tolong dongakno kita, tolong jalukno sepuro ning gone pangeran. Jalukno istighfar. Uwais Al-Qarni mboten kersa. Lah mosok rakyat biasa kok ternyata tek jaluki wong nomor 1 pada saat itu kira-kira nggih. Saking tawaduke Uwais Al-Qarni. Akhirnya Umar bin Khattab nganggo jurus pamungkas. Iki perintahe Kanjeng Nabi. Nek perintah Kanjeng Nabi piye meneh? Gelem ra gelem kudu lakoni. Setelah Uwais Al-Qarni ndongakno ning gone wong mukmin, njalukno istighfar ning gone wong mukmin, kemudian Sayyidina Umar matur ning gone Uwais Al-Qarni, kami mohon kepada jenengan tiap tahun ada pertemuan antara aku dengan jenengan. Tapi Uwais Al-Qarni jawabane, ini adalah pertemuan pertama dan terakhir. Ini pertemuan pertama dan terakhir. Nah kita kan gak kira-kira ketemu presiden, pengen ketemu presiden terus kan kita. Nah Uwais Al-Qarni boten, ini pertemuan pertama dan terakhir. Karena Sayyidina Umar melihat Uwais Al-Qarni gak mungkin iso ketemu meneh. Akhirnya Sayyidina Umar nyuwun ning gone Uwais Al-Qarni, tolong wasiati aku. Iku sekelas orang nomor 1.
tapi njaluk wasiat ning gone wong sing terkenal majnun. Nggih terkenal apa? Majnun. Akhirnya tik wasiate kalian Uwais Al-Qarni. Awakmu kumpul karo menungso. Wong Uwais Al-Qarni ra tau kumpul menungso, tapi pesene ning gone Sayyidina Umar, awakmu kudu kumpul apa? Menungso. Nek cara sampean mbok bantah, awakmu dhewe ora gelem kumpul kok. Aku kok kon kumpul. Tapi karena itu yang memberikan wasiat adalah Uwais Al-Qarni, tek lakoni kalian Sayyidina Umar. Karena memang dari sisi dakwanya berbeda. Sayyidina Umar itu pejabat negara itu kudu kenal masyarakat. Sedangkan kalau Uwais Al-Qarni kan orang biasa. Kira-kira umpama Uwais Al-Qarni ora teko ning gone majelis, masyarakat ora goleki. Saking ora pentingnya Uwais Al-Qarni di mata masyarakat. Ya, dadi ono wali-waline Allah Subhanahu wa taala kumpul karo manusia ora kersa. Ya, di antaranya adalah Uwais Al-Qarni. Dan masih banyak wali-waline Allah Subhanahu wa taala milai ku dhewe. Nggih. Lah saiki repote anggere ana berita wong kok sikape nutupi diri, biasanya malah dadi teroris. Repot kan saya. Nek biyen iku dadi wali, nek saiki malah dadi apa? Teroris. Kala aja ngono, faqat robato mongko temen-temen naleni sinten Allah. Al-izza ing kemuliaan ma'at taati ing dalem sertane taat. Wadullalan kehinaan ma'al maksiati ing dalem sertane maksiat. Fasorat mongko dadi apa taatuhu apa taate wong utawa taat ning gone Allah terserah. Taat apa taate wong to taat ning gone Allah nuron iku dadi cahaya wa izzan lan dadi kemuliaan wa kasfal hijabin lan kebukae tutup. Wa kasfa hijabin lan kebukae tutup. Wadidduha utawi sewali'e taat. Maksiatun iku jenenge maksiat. Wadzulmatun lan peteng, wadullun lan kehinaan, wahijabun lan penutup utawa aling-aling bainaka ing dalem antarane sira wa bainahu lan ing dalem antarane Allah Subhanahu wa taala. Ngeten nggih. Cara gampangane iki bahas siji ana taat kemudian ana kemuliaan. Artinya sampean nek nglakoni taat berarti pada detik itu, pada saat itu jenengan dimulyakno kalian Allah Subhanahu wa taala. Dadi artine ora usah sampean arep-arep iming-imingi pangeran sing liya-liya. Artine kaya ngene semisal nggih. Ya meskipun umpama sampean arep-arep ora apa-apa nggih, ora salah nggih. Ketika kita menjalankan contoh sederhana sholat 5 waktu, berarti pada saat kita melaksanakan sholat 5 waktu, kita sedang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada saat sampean sholat, bayangin sampean ora usah harap-harap kemudian mlebu swarga, ketemu bidadari, ngombe madu, ngombe susu dan seterusnya, ora usah lho. Artinya apa? Kenapa kita mengangan-angan sesuatu yang belum pasti? Padahal pada saat kita melaksanakan sholat itu adalah sebuah kepastian kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi lebih baik sampean menikmati kondisi, menikmati situasi di mana kita dimuliakan oleh Allah. Meskipun umpama sampean arep-arep mlebu swarga, yo oleh-oleh wae, nggih. Pancen imane lagi pas-pasan ngono nggih. Artinya ngene lho, umpama satu contoh nggih. Sampean madhep ning gone wong sing sampean hormati. Contoh sederhana umpama ana wong tik panggil Pak Jokowi. Ya pada saat itu kondisi itu ya dinikmati saja. Karena apa? Karena tidak ada jaminan ada pertemuan yang selanjutnya. Contoh kaya sampean, umpama sampean saiki nglakoni salat maghrib. Dina sesuk itu kan ya ora ono jaminan kita iso nglakoni salat maghrib. Lebih baik pada saat kita melaksanakan sholat maghrib hari ini kita nikmati saja. Karena pada saat kita melakukan sholat maghrib berarti kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi nek sampean nglakoni taat, otomatis sampean tek mulyakno pangeran. Sampean nek tek mulyakno pangeran mesti nglakoni perkara-perkara sing tek ridhoi kalian Allah Subhanahu wa taala nggih. Dadi ya ada hubungan tapi pasti nggih. Dadi nek sampean taat mesti tek mulyakno pangeran, sampean kok tek mulyakno pangeran mesti nglakoni ketaatan. Semono uga sewalike nggih. Sampean kok nek nglakoni maksiat iku berarti nuduhno sampean lagi teino kalian Allah Subhanahu
wa taala. Nggih, mulane aku nek eling-eling dawuh iki ape nglakoni maksiat tuh mikir, aku nek nglakoni maksiat berarti aku hina iki. Nek nglakoni taat berarti aku mulya. Mestine kaya ngono nggih. Dadi ora usah sampean bayangno pun neraka bareng iku isih mbok pirang taun nek sesuai lah isih sebagai wong dajal ya durung metu, Imam Mahdi ya durung teku, apa durung metu, Nabi Isa ya durung mudhun nggih. Pokoknya sampai eling-eling ketika kita dalam keadaan maksiat berarti kita dalam keadaan terhina. Kita nek nglakoni taat berarti kita sedang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kan kondang makhluk ora jelas-jelas koyo ngene, ternyata sing mulyakne iku langsung pangeran. Pun nggih, wis pokoke iki gandengane nek taat ya berarti mulya, nek maksiat berarti hina. Lah ketaatan yang kita lakukan iku iso dadi cahaya ning gone kita. Cahaya ini bisa kita rasakan baik di dunia ataupun nanti fil qabri atau bahkan ning gone akhirat. Sampai wonten dawuh ingkang nerangake umpama nisbate sampeyan maca selawat utawa sampeyan sedekah utawa sampeyan salat nggih nglakoni salat. Iku adalah cahayane kita ning gone donya. Engko nek sampeyan mlebu kuburan iku ya madangi kita. Sampeyan sombe ning gone akhirat, ning gone sirotol ya, nglewati apa? Dalan cowili ya. Iku ya dadi cahayane kita. Iku berkat dari ketaatan kita. Nek sampeyan nglakoni maksiat, mestine sampeyan entuk cahaya, ternyata cahaya niku mati. Sing mateni sampeyan piyambak. Ora kok tanggane sing mateni mboten nggih. Dadi cara sampeyan duweni lampu, sampeyan pateni piyambak. Bar kuwi mlaku kedandapan, gara-gara ora ngerti dalane nggih. Wis pokoke sampean eling-eling dawuh Ibnu Athaillah Sakandari, ora kok dawuh Gus Ropek mboten lho ya. Dawuh Ibnu Athaillah Sakandari nek sampean pas nglakoni maksiat berarti dalam keadaan terhina, sampean nglakoni taat berarti dalam keadaan mulya. Sing mulya niku langsung Allah Subhanahu wa taala nggih. Walakin ma mana'aka minasyhud ila adamu wuqufika ma'al hudud. Walakin ma mana'a lan angin tetapi ini orang nyegah ka ing sira minasyuhudi saking nyekseni Allah ila ada muwukufika kejaba apa ora kandheke sira ma'al hududi ing dalem sertane batas-batase Allah wastighalu kalan sibuke sira bihadzal wujudi kelawan ikilah wujud bihadzal wujudi kelawan ikilah wujud maksudnya ngeten nggih kenapa kita iku kok ora musyahadah ning gone pangeran, ora ningali pangeran, cara gampangane sampai ibadah kok ya ora patek nyaman. Iku tek jawab kalian Ibnu Athaillah Sakandari, gara-gara batas-batase pangeran jarang kita lakukan. Nggih. Umpama nggih, prosedur yang ditetapkan oleh Islam itu kita lakukan semestinya, nggih. Kita lakukan semestinya. Iku mesti kita iku gampang musyahadatullah, nyekseni Allah, ningali Allah Subhanahu wa taala. Tapi rata-rata kita kuwi nek karo batas-batese utawa aturan-aturane Allah iku ora patek tenanan ngopenine, tapi luwih ngopeni donya iki. Contoh sederhana nggih, contoh sederhana. Wong kuwi nek arep ketemu wong penting, cara janjiane jam 8 iku biasanya jam itu wis kira-kira persiapan. Kira-kira apa? Ngono. Nggih. Umpama hal yang seperti itu kita lakukan pada saat kita sholat. Contoh, sholat maghrib gampangannya jam 6. Setengah 6 wis persiapan. Nggih. Iku asli akhirnya enak. Kenapa? Karena kita menikmati kondisi situasi di mana kita itu senantiasa dalam melaksanakan sholat. Wong nggih, umpama cara gampane maghrib jam 6. Sampai setengah 6 kok wis persiapan, wis wudu, apa meneh teko ning gone masjid, teko ning gone apa? Musala. Iku nek cara hadis piyambake itu sedang melaksanakan sholat. Padahal nunggu sholat. Tapi nek cara hadis ganjaran iku padha karo wong sholat. Lah piye ora nyaman? Tetep sampean teni, goro-goro ape ketemu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kenapa kita tidak bisa seperti itu? Gara-gara kalau melakukan ibadah ora patek tenanan, tapi nek urusan dunia senengane apa? Tenanan, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Idza asab. Ing dalem nalikane maksiat sapa waladuka anake sira,
fa'adib mongko didik sapa sira ing anak bisari kelawan syariat wala taktok lan aja mutus sapa sira ing anak. Bal qabil balik ngadepi sapa sira ing anak bil ubusati kelawan merengut. Liyakufa supaya leren kono sapa anak anil maksiati saking maksiat. Nggih niki sampeyan nek nyerangi anak utawa nyerangi wong mukmin sing liya nggih. Karena panduannya hampir mirip. Sampeyan kuwi nek duweni anak nggih, wis iki nganggo panduan Islam mawon nggih, nganggo panduan Islam. Engko nek panduan-panduan di luar Islam terserah sampeyan lah. Sampeyan nganggo panduan Islam, umpama sampeyan ngurmati anak, didik anak, anake sampeyan kok nglakoni maksiat, iku sampeyan didik dengan cara syariat, tapi hubungannya sampeyan karo anak aja sampai terputus. Di antara yang disampaikan oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari, anake sampeyan nek nglakoni maksiat iku sampeyan pencurengi. Aja kok nganggo dalil isih cilik wae kok. Aja. Nggih. Jadi sampeyan mencurung sithik. Minimal apa? Minimal dengan mencurungnya sampeyan, akhirnya anake sampeyan iku leren saka maksiat. Iki kaitane kalian anak nggih, kaitane kalian anak. Nggih. Soale rata-rata wong kuwi didik sak genahe, gawe terus didik sak genahe nggih. Kira-kira anak iku sok ben kira-kira iso ndongakno pas kita wis mati apa durung ya embuh. Ngeten nggih. Nganggo standare Islam, wong nek duweni anak kuwi kudu tek biasakno nglakoni apik. Nggih, kudu tek biasakno nglakoni apik. Sekali nglakoni elek, nggih, semisal dari sisi omongan ternyata ora terdidik, yo sampean merengut-merengut sithik. Nggih, merengut-merengut sithik. Anake sampean semisal wayahe salat gak salat, yo sampean perenguti. Engko nek bar salat ya, sampean wae opah monggo mawon. Bahkan Imam Ghazali itu sangat menyarankan nek anake sampeyan wayahe salat semisal nggih, kok anak nglakoni salat sampean opahi. Iku sarane Imam Ghazali lho. Ora sarane Gus Lope mboten nggih. Dadi nek bareng nglakoni taat iku sampean apa? Opahi. Kenapa? Opah iki minangka ngontrol anake sampean tetep nglakoni kaapian. Aja sampean bayangno anake sampean langsung ikhlas dhisik. Mau sampean saiki kira-kira tak tuntut salat langsung ikhlas ya ora iso. Mau sampean nuntut anake kon langsung ikhlas. Wis sampean iming-imingi kok nek bar salat, Cung, tak wae dhuwit 5.000 gawe jajan. Ora apa-apa. Ora pemborosan mboten nggih. Supaya nggih opah sing kita tokno iku ngontrol anake kita tetap melakukan kebaikan. Soalnya apa? Engko nek wis kadung gedhe, tek dawuhna kalian Imam Ghazali, ana bocah mulai cilik kok elek terus. Engko nek wis kadung balik dandanane mesti angel. Selamat siji loro. Iku nek hidayah. Selamat siji loro. Rata-rata nek cilikane kok wis elek, kemudian sampai usia balik kok isih elek, alamat kuwi. Dandanane mesti angel. Luwih gampang sampean dandani pas waktu cilik. Tapi nek ana bocah mulai cilik kok wis apik, nek wis balik sampai wis nyaman. Soalnya kira-kira anak wis iso nerusno dhewe. Nggih. Terus malih didik anak nggih, meskipun sampeyan wis tuwa-tuwa tetep tak warai iki, soalnya iki kaitane karo Islam. Kaitane karo apa? Islam. Sampeyan ku nek didik anak nggih, nek didik anak, iku aja sampeyan apa? Terus sampeyan tekan terus kon belajar, cung kon lho. TPQ, kono Cung mangkat sekolah. Aja. Bocah iku nek isih cilik, sing penting nglakoni kaapian. Belajar dalam urusan ngelmu iku sithik wae. Bar kuwi dolanan gak apa-apa. Soalnya nek bocah sampean tekan nglakoni kaapian, apa belajar wae. Iku justru malah tidak mencerdaskan cara dawuh Imam Ghazali. Malah ndadekno bocah kuwi tertekan, wis ora cerdas, akhirnya cepet bosen. Akhirnya ketika bosen, nek pas wayahe balik, mesti nih semangat-semangatnya belajar. Akhirnya orang belajar, yang ngombe tuwak lho. Gara-gara apa? Terlalu mungkin pada saat kecil ini kita tekan. Nek cara aturan Islam betul ngoten nggih. Dadi bocah cilik sing penting nglakoni apik. Dalam urusan pembelajaran sithik wae. Bar kuwi dolanan gak apa-apa. Sebenarnya aja maksiat, sing penting apa? Aja maksiat. Umpama maksiat, cara dawuh Ibnu Athaillah As-Sakandari fa'atibhu bisar'i. Bal qabilhu bil
ubusa. Sampeyan merengut sithik supaya anak orang biasa nglakoni keelekan. Sampeyan jangan tertipu kemudian nganggo dalil isih cilik wae. Aja ngono. Nggih, isih cilik wae. Ya dadi anake miso, isih cilik biasa miso. Apa meneh terus tek umi koncone, pancen anakmu ya wajar. Ampun ngoten nggih. Kenapa napa nggih? Anak niku nggih. Iki kalau kita berbicara Islam. Anak umpama wis kebiasaan elek dan kita tidak mengeremnya, tidak mendidiknya, akhirnya gede. Bareng gede, keelekan tetap berkelanjutan sampai anak iki mati. Iku tek dawuhna kalian Sayyid Muhammad Amin, sok ben kira-kira anak iki iso nuntut wong tuwa. Dia mosok sampean ikhlas tek tuntut anake dhewe. Dadi sampean min ahlil jannah kira-kira termasuk penduduk swarga. Ora sedo ning gone swarga gara-gara tuntutane anake dhewe. Ora kok wong tuwa nuntut anak dhisik mboten nggih. Cara Sayyid Muhammad Amin, sok ben ning gone akhirat iku wong tuwa sing tuntut anak dhisik. Engko nek wis bar kuwi lagi wong tuwa lagi nuntut anak. Lho sampean bayangno mawon sampean arep mlebu swarga, gak sedo mlebu swarga gara-gara ana komplain yang sangka anake sampean. Nggih, wis iki soal ngrumat anak iku fit dunya ya ana tuntutane, sok ben ning gone akhirat ya ana tuntutane. Mulane sampai Kanjeng Nabi iku merintahno ning gone wong tua ketika anak itu sudah menginjak usia 7 tahun kon nglakoni salat supaya terbiasa melakukan syariat Allah Subhanahu wa taala. Nek wis umur 7 tahun nggih, sampean perintah wis pokoke peksa-peksa sithik ora apa-apa nggih. Engko nek umur 10 tahun yo sampean prengutu, sampean pentungi ra apa-apa, anake sampean lho nggih. Iki kabeh sarane Kanjeng Nabi, perintahe Kanjeng Nabi supaya kita sebagai orang tua ojo sampai ngeculno anak sagenahe dhewe. Soale anak iku tanggung jawab kita fit dunya wal akhirah. Mulane sampai wonten hadis al walad samratul qalbi. Nggih, wonten hadis niku al walad samratul qalbi. Anak kuwi buah hatine wong tuwa. Apik eleke anak iku sang tergantung atine wong tuwa. Nggih, buah hati orang maksudnya terus berkelon terus dadi anak ngoten ya. Buah hati ku artine nek cara hadis sebagaimana tafsirane para ulama, apik eleke anak kuwi tergantung atine wong tuwa. Mulane cara hadis kita dadi wong tuwa utawa kita dadi wong mukmin atine nek iso iku apik. Soale membangun karakter anak. Wis deh. Iki kaitane karo anak. Semono uga kaitane karo wong mukmin nggih. Sampeyan nek nyawang wong mukmin liya iku bayangno mawon iku anake sampeyan. Baik secara usia luwih tuwa utawa luwih enom, iku bayangno anake sampeyan. Artine piye? Nek ana wong mukmin kok nglakoni maksiat, berarti kita punya tanggung jawab didik wong mukmin kuwi dengan didikan Islam. Nek pas wong mukmin kuwi ternyata nglakoni maksiat, ya kita merengut sithik. Tapi aja sampai hubungan kita dengan orang mukmin itu terputus, ngono lho. Mulane sarane para ulama, nek ana wong mukmin liya nglakoni maksiat, kita secara dohir iku geting, tapi nek pas kita dhewean, kita ndongakno wong kuwi piye carane gen selamat, ngono lho. Lha iki jengene nek cara dawuhe apa ulama yaiku rupane harisun alaihima anitum nggih. Dadi Kanjeng Nabi niku nggadahi karakter nyawang umate niku biaini rahmah. Biaini rahmah iku nyawang umate penuh dengan kasih sayang. Sing elek ya akhire openi Kanjeng Nabi, sing apik ya saya tambah apik. Wis iku nggih, dadi kaitane sampai nek karo wong mukmin karo anak ngono nggih. Dadi nek ana wong mukmin utawa ana anak kok nglakoni keelekan, kita jangan memutus hubungan antara kita dengan anak, antara kita dengan orang mukmin. Tapi kita punya tanggung jawab didik wong kuwi nggih. Niku sing dimaksud fa'atibu bisyar'i wala taqta'u nggih. Wa aksaru ma utawi luwih akeh-akeh perkara yadkhulu kang mlebu alal mukmini ing atase wong mukmin ad-dakhalu apa kerusahan idza kana ing dalem nalikane ana kono sapa mukmin asyan iku wong kang maksiat. Fa imma ayyafdahu mongko ana kalane yen to ngelek-ngelek kono sapa wong masyarakat ing wong mukmin wa imma ayastazi'u lan ana kalane yen to ngremeh kono sapa wong akeh bi kelan mukmin.
Faida fa'alu mongko ing dalem nalikane agawe kuno sapa wong akeh dalika ing mengkono-mengkono ngenyek utawa mencemooh fakot akhtau mongko teman-teman salah kuno sapa ngakeh atori kok ing dalan. Maksudnya ngeten nggih. Rata-rata wong mukmin iku nek pas ngelakoni maksiat iku biasanya kerusakan pada dirinya semakin mulai datang. Datangnya kerusakan itu penyebabnya diantaranya karena lingkungan mencemooh. Mulane kadang kita itu ya bingung. Semisal satu contoh kaya ngene nggih. Umpama ana anak hasil zina. Kadang anak ini dibully. Nggih. Sing zina wong tuane, tapi sing tek bully sapa? Anake. Padahal anak orang nglakoni kesalahan. Satu sisi bulian itu ya ono benere. Supaya apa? Supaya dalam mentalnya anak iki ojo sampai nglakoni kaya sing tek lakoni wong tuane. Tapi satu sisi yang lain kita juga bingung. Soalnya bully wong sing ora salah itu ya dosa ngono. Lah kadang ada orang ketika melakukan kesalahan kemudian melanjutkan kesalahannya untuk berikutnya itu gara-gara cemoohane kita. Gara-gara komentar kita, gara-gara buliane kita. Nggih. Mulane teng mriku didhawuhake faida fa'alu dzalik faqat akhtau atorik. Sing bener ya mau nggih. Sampean minimal nek ora iso ngandani dari secara fisik kita iku ngetokno kita ora seneng dengan perilakunya bukan dengan orangnya. Tapi engko nek pas sampean dhewean semisal bar salat utawa apa sampean dongakno. Nggih. Iku cara aturan Islam kaya ngono nggih. Dadi secara fisik kita gething karena orang itu melakukan maksiat. Tapi engko nek pas kita dhewean dongakno wong kuwi supaya untuk hidayah. Supaya kita apa? Menjalankan aturan Islam. Ojo kok pas ketemu wonge kita elek-elek, pas kita dhewean belas ora tau ndongakno. Nggih, mbok piye-piye iku wong mukmin iku nek cara dawuh ning gone Quran innamal mu'minuna ikhwah. Wong mukmin iku mbok piye-piye dulur. Nggih, mestine dulur iku ya kudu bantu antara satu dengan yang lainnya. Cukup malas antara satu dengan yang lainnya ngelek wae. Senengane apa? Ngelek. Idza asal mukmin faqat waqa'a fi waratatin adimah wa nggih. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam